يتوفاكم في الليل ويعلم ما جرحتم في النهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظه حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa ta'awwal alladzi ya tawaffakum kang mandekno utawa kang gak ngaktifno sapa lazikum ing sira kabeh. Mboten nganti mateni membunuh, mboten, sekedar tidak mengaktifkan organ-organ tubuh, mboten aktif. Billahi ing dalam waktu bengi. Allah itu zat sing tidak mengaktifkan kamu billahi, maksudnya mboten kerja aktivitas begitu. Yakbidu tegese nyekeli sapa Allah arwahakum ing pira-pira roh-roh sira kabeh. Indan naumi nalikane turu. Wae alamulan pirsa sapa Allah ma ing perkara jarah kang nglakoni sira kabeh. Kasabtum tegese nglakoni sira kabeh bindahari ing dalem wektu rina. Tummayab atukum fihi mongko nuli nangekno to bangkitno sapa Allah kum ing sira kabeh ing dalem nahar. Ayin nahari tegese ing dalem wektu rina. Oleh nangekno birot di arwahikum kelawan balekno roh-roh sira kabeh. Terus iso tangi duwe karepen. Tujuane liyukdo supaya den sampekno apa ajalun apa ajal. Liyukdo supaya den sampekno atau den sampai terjadi maksudnya untuk menunggu itu. Apa ajalun apa ajal musamman kang den tetepno. Wa ta ajalun musamma iku ajalul hayati iku ajal urip, maksudnya batas akhir urip. Suma ilaihi mongkon uli maring apa marji hukum tibali sira kabeh bil fa'ti iklan fa. Suma yunabu hukum mongkon uli nyritano sapa apa hukum ing sira kabeh. Bimas perkara kuntum kang ana sira kabeh tak maluna ing nglakoni sira kabeh. Fa yujazikum mongko mal sapa apa hukum ing sira kabeh bi iklan. Pun iki kula terangaken dadi bismillah niki kula bolak-balik matur termasuk ayat sing diakoni Allah niku turu. Nggih, wa min ayatihi manamukum billahi napa? Wan nahar. Karena berkali-kali saya cerita saat ahli sunnah meyakini bahwa manusia itu tidak punya ikhtiar, yang total mengendalikan manusia itu Allah. Mu'tazilah meyakini bahwa manusia itu punya ikhtiar. Nyatane wong kepengin ngadeg ya ngadeg, kepengin lungguh nggih lungguh, kepengin mangan nggih mangan, kepengin ngalor nggih ngalor, kepengin ngidul. Tapi itu dipatahkan oleh fakta nak wong turu. Pas turu kan gak dikarep, tapi tangi karepin sapa. Sebab niku turu termasuk ayat kebesarannya Allah. Mergo pas turu tentu kita bisa debat wong iso nentokno karepe, mergo melek. Lah saiki kira turu sing karep tangi to. Sebab iku turu termasuk peristiwa sing dianggap termasuk kebesarannya ayate Allah wa min ayatihi manamukum napa? Billahi wan nahar. Karena saat itu orang enggak punya iroda, enggak duwe karep. Nyatane tani, berarti manusia itu total di bawah kendali. Terus cara istilah Quran turu iku bikob di arwahikum. Jadi istilah Quran sebagian ayat fayum sikul lati qadu alihal mauta wa yursilu ukhra. Jadi fayum siku ketika yang diputuskan mati nyawa benar-benar diambil, tapi ketika yang diputuskan masih hidup dikembalikan lagi. Ini ku tani. Jadi kalau bandani malah ini. Wingi-wingi kalau matur saat wong kafir ku aneh-aneh jaluk ayat sing aneh-aneh kayak Kanjeng Nabi kan terbang teng langit dan sebagainya. Niku ndak diterima Allah karena untuk bukti anane banget. Iku Allah nganggo contoh napa? Turu. Jadi ku wong saat ora duwe karep, gak duwe ide, gak duwe macam-macam nyatane napa? Tani. Pun terus. Niku dari segi makna tauhid. Dari segi makna lugat.
Ini rungokno tenan sampai salah paham. Dari segi makna lu bahasa iki mari perkara. Ya tawafakum teng ayat niki niku artine kan tidak membunuh, sekedar tidak mengaktifkan. Nyatane mboten mati tenan. Terus sumayab atukum fihi liyuqdu ajalum. Lah niku terus jadi perdebatan ulama saat istilah wafat dikenakan untuk Isa. Nggih. Inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Istilah pangeran ini mutawaffika ini eling-eling kita. Jadi sampean sampai salah paham. Sing jelas ini bukti ada satu ayat sing artinya ya tawafakum wafat itu tidak mati meninggal. Mau sekedar turu, sekedar tidak aktif, sekedar turu. Ayat ini ya tawafakum jelas-jelas artinya sekedar turu. Lah Nabi Isa niku niki ruwara tenan. Nabi Isa niku istilah pangeran ini mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Aku iku nurono kowe apa mateni kowe. Wes kadung dadi keyakinan Mesia, iku keyakinane kita sing termasuk dalam hal ini kembar mbek wong Nasrani. Sebenarnya Isa Al-Masih niku turun ning bumi. Keyakinan turune padha, tapi cara wong Islam turune iku mateni wayak tulul khindir wayak sirus solid ning ngene hadis-hadis sahih iku mateni celeng, babi, lan napa merusak napa salib. Ampun terus dadi mitos macam-macam tentang Isa. Cara wong Yahudi dipateni, cara wong Islam diangkat. Tapi mari dadi perkara redaksine barrafa'ahu wa ilaih. Allah iku ngangkat Isa maring Allah. Wong bayangno maring Allah iku langit. Apa-apa ning langit. Wong nyatane wong mati ya cuma ilahi marji'ukum. Kowe bali ning Allah, nyatane bali ning bumi dipendem. Jadi cerita kita. Wah, akhirnya banyak ulama Al-Azhar sing kekinian meyakini wa rafi'uka ilayya ora kanthi munggah ning langit, ya sekedar mati secara terhormat. Mergo nyatane kata rafa'a itu maksudnya itu tidak pernah terkait fisik. Bener sama ini dolanan ilmu lughat. Karena kata rafa'a umumnya Quran tidak pernah menyangkut fisik materi. Misalnya yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladziina utul ilma darajat. Apa wong alim kiai diangkati pangeran munggah ning langit fisik ya. Ini beda tenan. Allah ngangkat derajate wong alim. Maksudnya wong alim diangkat ning langit fisiknya apa derajate? Yarfa itu artinya terkait dengan non materi, non fisik. Berarti warafi'uka ilayya artinya Allah itu mengangkat derajat. Ya wes akhirnya kita tidak pernah mengalami hal-hal mukhal yang amat-amat, misalnya yang terlalu misalnya sak juga saat itu diangkat semua. Sebenarnya mitos-mitos kuno, cara si ahli ekstrim, Ali ya kau bisa mengganing langit, dari bekas-bekas ning bulan dari kuburannya Sayyidina Rawa ngali orang Syiah. Ini kumulane kulo niku pun kulo hitung. Saya itu banyak baca ulumut tafsir, mari dari segi akidatan, walubatan, wa i'roban. Pun kulo hitung. Ngaji itu harus kayak ini, punya materi, misalnya Jalalain atau Ibnu Katsir atau apa. Kalau tidak punya materi, agama itu punya ruang fantasi itu tadi. Ono wong bayang Isa itu diangkat di langit sak fisike. Tapi ketika dimintai bertanggungjawab secara ilmu lughat dia tidak bisa. Berkali-kali perdebatan di ulama Al-Azhar di mana-mana itu tidak bisa. Karena warafi'uka ilayya itu tidak ada jaminan naik ke langit. Apalagi kata rafa'a yarfa'u rif'atan itu sering terkait non materi. Kayak yarfa'illahu alladziina amanu. Jumhurul ulama tetap meyakini bahwa Isa itu memang secara misteri harus dinyatakan tidak punya kuburan, karena piye dia harus dinyatakan hilang. Langit diangkat ning langit buntis pokoknya walhasil aja sampai ana keputusan nek iki kuburane Isa. Paham ya? Warofu ika ilayya. Lah nyatane terusane ayat wa mutahhiruka minal ladzina kafaru. Lan aku iku bebasno kowe Isa sangka niat jati wong kafir. Intine kita harus meyakini nek Isa gak mati
bunuh, wa ma qataluhu wa ma sholatuhu walakin subbiha. Tapi terusannya ayat itu ya perkara meneh. Wa ja'ilul ladzina tabau kafawqal ladzina kafaru ila yaumil qiyamah. Lan aku gawe pengikut tem Isa, iku sak ndure wong-wong kafir. Ulama tafsir ya ana sing mung rutinitas tok nulis. Akhire nulis pengikut Isa iku Nasrani. Mergo nabi ning Nasrani Isa. Tapi pengikut sing Isa dhewe kecewa. Mergo dadekno musyrik. Apa pengikut Isa iku wong Islam? Mergo sing ora dadekno musyrik. Rata-rata sampeyan delok teng tafsir Nawawi napa wajah ilul ladina tabau. Kae artine wong Nasrani. Wong Nasrani iku sak dhuwure wong Yahudi. Nah, tapi saiki contone iku wong Yahudi yo sugih-sugih. Apa wong Nasrani? Contoh zaman Nazi bener. Tahu Hitler iku luwih menang timbang wong Yahudi. Zaman apa pembantian. Akhirnya polemik begini. Iku dadekno misteri enggak pernah terjawab. Lha niku kula cerita tenan. Gara-gara secara lugat ya tafatu artine iso nuron wis. Akhirnya sing wis misteri ku ora terjawab nglahirno satu mitos nek sampeyan ana Mesia Isa iku turun Imam Mahdi turun. Imam Mahdi turun jeneng Mahdi sing dimaksud Kanjeng Nabi wonge jenenge Mahdi apa fungsine Mahdi? Isa wae jenenge Mustafa tapi fungsine Mahdi. Isa wae jenenge Ruhin fungsine ora sing meyakini fungsine. Lah akhire akeh sing ngaku nabi. Lah iku perkara. Lha ndek iki wancana silsilah. Dalam perdebatan pengikut Musaddaq niku keyakinane ngoten karena ada Mesia itu ya Musaddaq sing ngaku napa? Nabi. Nah. Lha kula mulane wingi ngomong mbek Romanto. Kancamu sing bidol-bidol sing sering sufi ku kandhani, agama nggawe ruang fantasi. Iku kok do ngaku nabi. Mare petak ulang fikih ganten anak. Iku masalah yang mulai zaman Ahmad Ghulam Mirza sampai Musaddaq sampai Ilya Aminuddin wa Malillah sing ketemu Jibril macam-macam terus sampai perdebatan Thariqah Mu'tabarah Tijani mergo jare nggawa mandat nure Kanjeng iku kuwabe iku berangkat dari satu lughat sing secara makna iku mustaqrah. Iku ya tawafakum artine piye wa rasul kaile artine piye ketika Nabi ngendikan akhir zaman Imam Mahdi ku ya artine piye meneh. Mulane kula bolak-balik matur pada akhirnya ilmu tertinggi ya subhanaka la ilma lana illa ba'alam. Tetap ilmu tertinggi pada akhirnya wa napa? Tetap mergo liyane ku mau teori tok. Nah jangan-jangan dia bener. Imam Mahdi wong jenenge Mahdiyun hidayatan Mahdiyan itu sing terkait wong sing ngekeki hidayah. Akhirnya mulai Ahmad Ghulam Mirza. Jadi Nabi mulai dhisik ya wae. Nanti sumber juga pakai ngaku nabi. Karena dalam terminologi agama juga menyisakan ruang untuk orang-orang sing begitu. Dan sampai delok perdebatan Thariqah Tijani tahun 86 tengene Ahkamul Fuqaha napa tentang keputusan NU. Ketika mbutet Kyai Ahmad Tijani ditentang oleh ulama Jombang, ditentang. Itu diantara poin yang ditentang itu ketika diantara Thariqah itu menyatakan bahwa Ahmad Tijani adalah ketua wali pertama dan wali penutup. Nah, penggemar Abdul Qadir kan gak terima kan? Kan? Cok perdebatan lu. Mus perdebatan alam gaib sing debat kok wong doyan sego. Ora tau sambung, ora tau sing debatno, ora tau mukatafa, ora tau mari. Wong gendo-gendo bakatane wali. Terus duwe fantasi dhewe. Akhirnya oleh ngawini beber. Ajarannya Musaddaq ora wong oleh ngawini napa? Ibe. Wali itu didandani. Jadi masalah itu tadi, masalah Quran itu diturunkan itu lughatan, ada unsur lughatnya. Lalu lughat itu wong terus fantasi dhewe. Kalau ingin ngaji tafsir teng santri kula tak cerita. Ulama ya agak ono sing pakar, ono sing alim tapi ora pakar. Ya ono sing alim pakar tapi ora ahli hadis, akhirnya gak di sana. Akhirnya masalah itu macam. Contoh gampang ngeten. Musa Samiri itu mitosnya kan
Fakobatu qabtu dan qala ma khutbuka ya Samiri qala basurtu bima lam yabsuru bihi fakobatu qabdatam min athari rasul fanabastuha wa kadzalika sawarat li. Cerita-cerita tentang kitab Musa Samiri iku roh tipak kelacake Jibril. Jadi Jibril itu ketika menghalau pasukan Firaun numpak jaran. Tipak pijakane sikile jarane Jibril iku duwe kekuatan nek didakok ning apa iso urip. Hasil Musa Samiri manfaatno iku didakok ning napa patung sapi. Terus sapi iki iso nyuwara. Nah, cara Imam Nawawi Banten iki diterangno iso nyuwara wa masa iso mlaku. Bahkan sebagian tafsir darani ya berdarah berdaging kaya sapi. Karena mufasir sing era-era rasional kaya golongane Rozi Jalal. Lalu kuwar iku perkarane iku desain patunge iku. Iku cangkeme mangap. Terus dubure bukaan, jadi kena angin nyuwok. Terus gak duwe kan. Jadi itu ya. Mata rumah kan kedur kena sebarang-barang ceder. Olane ke mufasir ke ulama rasional iku kok gak serem. Mergo fantasine iku kurang. Dugale saltot nafsiri warafu kailaya. Pokoknya artinya Isa gak mati terbunuh. Bukan berarti Isa munggah ning langit. Karena ndak ada bahasa rafa yang menunjuk fisik. Apa artinya yarfa'illahu alladziina amanu minkum artinya Allah ngangkat wong sing iman artinya awake diangkat ning langit. Iku ya artinya yarfa. Kene apa sing artinya yarfa'illahu alladziina amanu minkum mbok artekno non fisik kok sing warafu kailaya mbok artekno fisik. Mulane padahal takut nate rektor teng Al-Azhar. Iku kitab-kitabe cara berpikir begitu. Lah jare ulama sing bantah, pokoke jumhur ulama ra koyo kuwe. Repot kan tak men pokoke. Nah, tapi gue ngadepi zaman edan penting, pokoknya penting. Mau saya mikir edan pada edan kan. Masalah-masalah ngoten niku mau ndadekno ruang. Itu balik mitos Nabi Khidir. Ahli hadis mati-matian berpendapat Nabi Khidir wis kapundhut mati. Mergo kulo nafsi gak ikotul mati-matian ahli hadis. Tapi wong toreko, wong sufi mukasafat berpendapat Nabi Khidir ujak urip. Jadi rogen jadi peluang golek ning ahli gajah wong. Agar wong dicekeli sing ora ana jempole ora ana apa? Wah, ngelahirno wong ning pinggir kali akeh kan. Wonten cerita, kanca kula cerita, dal keluarga Sidogiri. Wah, Gus. Niku dereng parah. Kanca kula le parah men. Nggawa manuk cendet digawa-gawa ning segara. Angger kok urip berarti ngliwati makhluk hayat. Ya digawa ning kapal perahu nganti mati ya ora urip. Mergo niru zaman Nabi Musa golek Nabi Khidir gawa iwak wis mati. Nak kesentuh makhluk hayat dadi kejet. Ini tentu masalah agama, masalah yang harus kita imani. Tapi sebetulnya ada batasnya sejauh yang ada shorihan minal Quran wa sunnah. Sebab itu ahli hadis mati-matian ngarang kitab jenis kitab Bujar Siwat Takdil. Itu untuk mengantisipasi cerita-cerita yang berlebihan. Ini disebut cerita Israeli. Di kita ini harus iman dengan sesuatu cerita yang jelas ono shorihan minal Quran wa. Tapi ketika ada shorihan itu bubune kakean. Bubune napa mun kakek? Wis nemen kakean tiap kiai di versi dhewe-dhewe. Jadi torikoi mutabar dhewe dari mlebu swarga. Ya mau turuti kabeh. Nah, itu masalah itu tadi. Ketika menyangkut makna terus analisisnya itu lughawi, wis ruwet. Angger analisisnya lughawi wis ruwet. Kados wa alladzi yatawaffakum bandingane Isa disebut napa ini mutawaffir. Ini bersamaan ngerti bahwa masalah-masalah akidah. Mulane nggih niki kula nyuwun sanget. Nak ngaji sing tahqiq. Sampeyan jogeman ngaji gak tahqiq. Nak gak tahqiq sampeyan sesat. Mulane tiap kitab sing jujur-jujur sing dikarang ulama tahqiq mesti akidah yang wajib diimani orang muslim. Karena ini mujma'. Jadi mesti ada. Terus ono sing istilah qolal ulama, qola ba'duhum itu dalam ilmu usul fikih itu detail. Qola ba'duhum ya pendapatnya sebagian ulama. Tidak ada jaminan kalau itu mewakili Quran hadis. Tidak ada itu jaminan mewakili jumhur Syafi'iyah atau jumhur Hanafiyah.
Lho ini penting kalau aturakan. Selama ini santri salaf itu kelemahannya gitu. Asal ono cerita iku ning kitab diimani. Padahal isowe qala badul ulama atau qala ulama. Kan tidak ada jaminan tuh ada shorihan minal Quran. Dan Nabi Khidir cek urip nganti kiamat kan enggak ada di Quran hadis. Sing ono mau cerita Nabi Khidir pancen ketemu Nabi Musa. Dan Nabi Khidir punya ilmu sing Nabi Musa lam tastati alaihi sabr. Ya hanya begitu saja. Tapi kemudian berkembang mitos. Nabi Khidir urip ila yaumil kiamah. Wong sing dadi wali diangkat Nabi Khidir, semua itu macam itu. Tapi ahli hadis mati-matian tetap berpendapat Nabi Khidir wis enggak mungkin. Mulai artinya begini, setiap kita baca kitab bahwa Nabi Khidir itu masih hidup, mesti qala ulama atau qala ba'du sufia, qala ba'du ulama. Paham ya? Quran tetap tidak menyatakan itu. Quran mau cerita nak Nabi Musa tahu ketemu abdan min ibadina atina wa rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna apa? Terus orangnya itu begini. Ini kula cerita. Kados masalah Imam Mahdi. Lah Imam Mahdi ku dadi mitos. Mitose kebablasan nganti wong abangan lah melok-melok ketularan mitos iku. Iku sing disebut mitos Ratu Adil. Ana sing yakini Ratu Adil yo Megawati. Nah, itu kan terserempet. Ya, nek sing seneng artis kok kula seneng sinetron ya milih sing paling apik, sing paling populer kan. Wong cara kanca kula Ratu Adil yo padha-padha milih Mega, milih Dian Sastro. Malah edan kabeh. Ora seneng barat milih Madura, ben barat delok. Lho tenan, fenomena kaya Ahmad Musotte ini lepas dari teori konspirasi itu kan urusannya intelijen. Yang teori konspirasi ini murni yang dari teori ideologi lagi, tidak dari teori konspirasi. Dulu di Amerika juga ada orang mengaku Mahdiyah, David Koresh. Kasus-kasus gitu di Barat, di Eropa, di Afrika banyak karena setiap mitos agama itu memberi ruang untuk meyakini lahirnya Mesias. Itu Ratu apa? Tapi wong alim sapa sing wani dujono ana Quran hadis. Kulo apal Quran mulai cilik, apal Bukhari Muslim roh, kulo enggak ngerti lah. Misalnya tenan ana hadis sapa paling gak ngerti, aku gak rugen. Tetep ngerti nek ana nate ning Quran. Nabi Muhammad ngendikan yanzilu Isa hakaman muksiton. Nah sebenarnya Isa itu turun hakaman muksiton. Yaitu napa yaqtulu khinzir wa yaksirus salih wa yadul jizya. Ra asli redaksi hadis kan ngono tok. Isa itu sebenarnya turun. Posisine itu ngukumi kelawan keadilan. Wa yaksirus salim menghancurkan salib. Wa yaqtulu khinzir wa yadul jizya. Sampeyan delok nang hati-hati soal itu ngoten. Wah, anak kiai-kiai itu apa tambah? Ketemu Dajjal. Bariku duel menang Isa. Kayak film coba tebuk. Itu kan ora karu-karuan es ngono. Dajjal ben fantasi ben Isa tawangan hebat. Dajjal dibuburi. Dajjal wong iki gigi kok rada. Kupinge kena gutu wong. Saking gede. Ya wis ngono pas duel be Isa kalah. Ora lama sing gawe fantasi lu ekstrim. Nah, iku rapati jodoh jodohan barang. Pas Dajjal ketemu Isa itu faza bakama yazubul milku fil makroh kok wis hancur. Artinya luwih hebat ngerti iki to. Ora usah jodohan wis hancur. Lho iki kula roh kitab lho, artinya itu ada di kitab-kitab kita. Tapi yang enggak kita sadari bahwa semua itu meredaksikan qala ba'du. Jangan-jangan ba'du misalnya wong alim-alim tak Mustofa taruh kena repot. Lho niki tenan niku lho. Lah kebetulan sekolah ba'du niku merasuki pikirane wong sing setengah roh agama, duwe fantasi dhewe. Akhire sing ngaku nabi akeh, sing ngaku roh Ruhul Kudus akeh. Wiridan ra dhewe gling-gling roh padang-padang dari Jibril. Repot. Mulane saiki ngono geman to melok-melok ana Imam Mahdi. Artinya kita sing ahli sunnah sing roh fikih roh Quran hadis ora sampe melok Imam Mahdi ana apa ora siape wae. Allah. Lha wis sering takoki. Lah nek ngono iku terus jenengan Imam Mahdi maksud tem takok iki. Ya ben roh ora ngarah ben roh ben urip nanti parake dino nyama. Lah nek jenengan kan tiyang alim nak menoro, aku dhewe ora roh dhewe. Aku ya dari jenenge kitab sing dari baju menepun tak baju ora tau ono sing jelas. Jadi paham ya, sebetulnya redaksi asli kitab semuanya jujur dan ada kaedahnya.
Kalau pola ba'duhum itu level sehingga tamridi, wakilah itu levelnya begini. Jadi sebetulnya kitab-kitab kaidah fikih usul fikih itu ada panduan. Selama tidak diredaksikan shorikan Al-Quran wa Sunnah itu tidak wajib diakidai. Atau selama tidak ada penjelasan bahwa itu musmaleh juga tidak wajib diakidai. Karena bisa saja itu hanya tafsiru badin ulama. Nah, tapi karena terlanjur kita percaya rumangsane agar kola ba'duhum itu ya sakral, ya harus di benro sampean. Jadi sebetulnya itu ada panduannya. Nah, jangan-jangan cerita-cerita tentang masjid dan apa yang sampean yakini sekarang masuk kategori sing kola ba'duhum. Kita ini memang kalau ada hadisnya hanya gitu, dok. Nabi itu hanya ngendikan gitu, dok. Malah versi tenggene kitab-kitab sing anyar karangane tiang-tiang Wahabi napa karangane ahli sunnah sing sakniki niku. Wong nganti diriwayat macam-macam tentang Imam Mahdi. Lah lucune ini sampai merasuki pikiran wong awam, sampai wong abangan lah ya de mitos dhewe sampeyan negara iku makmur nak wis tekan Ratu Adil. Ratu Adil sapa meneh? Memareni iki, kowe percaya sing jelas-jelas iku mareni. Soale percaya nak bahwa innal ladzina amanu wa amilus sholihat lebih suar. Kalau aku wis amanu tau urung, wis amilus sholihat tau. Nah sing medhit-medhit ya mau wa mimma razaqnakum min fikun. Aku sing fikun tak ora, ana wis kok repot bakat nawa Imam. Nah, akhirnya malah jadi nabi kabeh bangsa Indonesia. Lah kula iki urip dari bapak zaman bapak kekuatan yang aku ngerti. Tapi ya lokal lah. Dulu kula iki eling alit kula niku menangi omah-omah digruduki jam 6 mergo jare wong iku ya ngaku nabi. Gede-gede liwat media. Mulai liamil amalilan wa amalidin niku sing Roh Kudus Jibril sampai yang kemarin. Itu tadi karena itu kemarin di Sigir di Metro TV itu ketika diwawancarai penulis di wong Islam diyakinkan be Quran, wong Kristen diyakinkan be tahu. Itu tadi karena tema agama itu mengangkat tema-tema kayak itu. Itu misalnya mitos tentang Mesias, tentang Imam. Nah, akhirnya wong kan dipantasi dewe-dewe. Penggemar Ruhin ya darani ku Ruhin, penggemar Mustafa iku Mustafa. Pas diyakini untung kan ada menengah ya. Darani Nabi Tawali kan untung, kan ada menengah ya. Wah, itu berkembang. Pencawangannya macam terus delik nih Gunung Bogoran macam mana? Tawangannya untuk wahai bener. Itu kan urusan macam, urusan macam-macam tuh kalau ada kiai, wes ramati juga pikir kali. Jangan itu gak ada mustajab kan. Tapi nak omai ono TV nih tawangannya ramus. Iwan urusan macam-macam, hakikatnya Allah gak sing berso. Cuma cara pencitraan sawangane sing ning kene iku macam, sing ning kene ora macam. Akhire sing ngaku nabi yo sotek yo diliane ya ning gunung ning pinggir Bogor. Itu tadi ya kula baleni malih. Redaksi-redaksi di Quran. Mulane ketika ulama itu tidak boleh ditafsirkan kecuali oleh orang sing menguasai Quran hadis. Maksudnya itu karena banyak yang secara lafaz itu riskan. Ya riskan. Jadi kudu pahami, jadi ya tawafakum ya sama tani berso bahwa ya tawafakum itu ndak harus artinya mati. Kalau ayat iki wa huwallazi ya tawafakum. Lah kalau kata ya tawafakum ndak harus artinya mati, jangan-jangan di ini mutawafika wa rafika ilayya ya ora mesti artine mati. Dan itu yang dianut Saltut, Rektor Al-Azhariyah. Tapi jumhur ulama darani sing penting aja meyakini nak Isa iku mati terbunuh. Nak iku kowe murtad. Mergo ning Quran sharih nak Isa ora mati terbunuh. Wa ma qataluhu wa ma soal bentuke nganti ngangkat ning langit iki wa baru. Amin. Jadi itu penting kula terangaken. Terus bahwa qa'iru fa ibadi wa yursilu alaikum hafazah. Hatta idza jaa ahadakumul mautu tawaffat rusuluna wa hum la yafidun. Summa ruddu ila Allahi maulahumul haq. Ala lahul hukmu wa huwa asrul hasib. Summa ruddu mongko nuli den balekno sapa ngakeh il khalqu tegese masuk ila Allahi maring Allah. Maulahu tegese napa wae. Zat maulahu tegese bendarane al khalqu. Seperti wa ta'awwa al-qadiru dat sing nguasani mustaqlian tegese ingkang nguasai foko ibadi sak ndhuwure kawulane Allah
Wa irsilu lan ngutus sapa Allah alaikum ngatas sira kabeh hafadzatan ing malaikat hafadzah sing tukang pencatat. Malaikat tadsi malaikat tuksi kang ngitung sapa malaikat amalakum ing amal-amal sira kabeh. Hatta idza jaa sigona likane teko ahadakum ing salah siji sira kabeh apa mautu kematian. Tawaffat rusuluna mongko mateni ing ahad wa fikira asin tawaffa sapa rusuluna pira-pira utusan kita il malaikat utus malaikat al muwakkaluna kang den pasrai kabeh. Bikop bil arwah kelawan njupuk pira-pira. Wong halite malaikat lahi fatitu ora pepeka sapa malaikat. Ayu kasiruna tikse pepeka sapa malaikat fima ing dalem perkara yuk maruna kang den perintah sapa malaikat iki iklan. Sumarudu mongko nuli den balekna sapa makhluk ayil khalqu tikse makhluk. Ila wahi marang Allah maulahum bendarane khalqu maliki tikse bendarane khalqu. Al haqqi ingkang hak. Maksudnya sing wujud tenan. Aisyah biti. Itu gale kok ngeten iki. Sumarudu ila Allah. Terus manusa dibalekno ning Allah. Apa artine diparakno langit? Artinya wong nek mati iki istilah sumarudu ila. Ya padha nek isa ya Islam wa rasuluka ilahi. Apa ilaya maring ingsun Allah apa terus artine ning langit. Mulane salto tu mati-matian berpendapat pokoknya yang penting aja meyakini nak Isa iku mati lah tentang Imam Mahdi kayak ngoten. Kita ini harus yakin bahwa sampai akhir zaman lah itu selalu ono wong sing ngurip-ngurip agamane Allah titik. Mergo sing ono resmine hadis sahih la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina alal haq hatta ta'tiyahu musa. Iku sing resmi ono hadis sahih. Selalu ada sekelompok umatku sing zahirina alal haq sampai dina kiamat. Jakarta kota edan. FPI boleh pengaruh ya cek gampang. Jakarta kota edan juga masjid ya akeh sing tahlilan ya. Mergo nase kanjeng Nabi masuk kondisi piye wae la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina alal. Soal bentuke iku piye macam-macam. Ono NU Muhammadiyah Jamaah Tabligh macam-macam bu PKS bu P3 bu PKN wis bentuke macam sing liwat partai dari sing penting undang-undangnya untungno Islam. Jadi perjuangan kita ning parlemen lewat rancangan undang-undang. Jare kiai ora kok istiqomah mulan. Sing jare pedagang mau Islam ben sugih, nek sugih terhormat sebuah kon wong teorine mbuh piye. Sing penting nek niate apik ku termasuk la tazalu qaifatan min ummati zahirina napa? Lah sing Imam Mahdi piye? Agama ra wajib ngomong Islam ngerti hakikate Mahdi. Lha iku sing penting sampean harus punya kaidah fikih yang baik. Jadi kesalahan umat Islam terutama sing ning pondok-pondok salaf, barang sing misteri ku diimani. Sementara ning mukadimah kitab diterangno barang-barang ngono iku agama ora wajibno kita roh detek. Kita ora diwajibno mau iman be dawuhe Nabi nek akhir zaman ana Isa. Tapi Nabi ora wajibno roh detek. Imam Mahdi piye ya Nabi ora wajibno roh detek. Tapi gara-gara rono detail terus mengandung hal sing fantasi lah, wong fantasi dhewe. Akhirnya sing aku Nabi pirang. Nah wis ora karu-karuan ampun ngoten karu-karuan. Ala ini ngalawi tetap sedi Allah al-hukmu de hukum ail qada utegese keputusan an-nafidu ingkang langsung fihim ing dalam al-khalq. Wa wa halate apa iku asrul hasibin iku zat sing banget cepete ngisap. Yu hasibu sing ngisap sapa Allah al-khalqa ing makhluk kullu miskabiyane khalqu. Fi qadri nisfi nahari. Ing dalam kadar separo niri min ayamid dunya saking pira-pira dina dunya. Li hadisin krana hadis bidai kakelan mengkono-mengkono kabeh. Nah niki malih kula terangno. Qadronis fi nahari min ayamid dunya. Niki rungaken. Ibnu Abbas itu pernah ditanya. Sedina niku pinten ya Ibnu Abbas ya Abu Abdillah. Sedina aku ra roh. Sedina ku pira ra? Wah, zaman sahabat ditakoki sedina pira ora roh. Saiki wong wani lancang nentokno satu Sawal nganti pirang-pirang. Lha nggih kula saya punya banyak fakta sejarah. Wong nak sing hafal Quran ngalim, kados kula ngoten. Niku ra wani roh sedina ora roh. Saya punya banyak tarikh bahwa mulai dhisik zaman Nabi Adam sampai saiki misteri dina ora tau terjawab. Kowe roh dina?
Ora ben ora. Dina resmi dawuh apa wa inna yauman 'inda rabbika ka'alfi sanatin mimma ta'udun. Pernah dina dinyatakno sedina cara pangeran ka'alfi sanatin padha bae 1000 tahun. Mulane pakar-pakar sing meyakini bumi ku lahir sekian juta tahun ya ora sing percaya nganggo dalil mergo yauman 'inda rabbika ka'alfi sanatin wa inna yauman 'inda rabbika ka'alfi sanatin mimma. Tapi ya ana ayat ta'rujul malaikatu warruhu ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu 50 napa? Sitok dari 1000 tahun, sitok 50. Berapa sitok koin? Fakih fabikau lihi ta'ala wa inna yauman 'inda rabbika ka'alfi sanatin mata'udin. Dari berapa ya? Ya hanya kama yaqulu huwa. Ya dina iku ya kaya sing dikersakno Allah. Wa fi ayatin ukhra ta'rujul malaikatu warruhu ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu 50. Ya ada yang akhir. Ya kama ya kulo iku ana meneh sing kaya sing dikersakno. Lah itu pancen pinter. Ya ana dhewe tapi persise kaya sing dikersakno. Apa wis suwe to artine kaya dikersakno. Lho tapi itu jadi pengetahuan ilmiah. Lho niki kula cerita. Kula wingi ngaji, Bani Israil iku pinter-pinter wong. Nganti saiki jenenge Israil wong pinter. Nabi Musa niki gara-gara niki dino. Nabi Musa niku janji ning Bani Israil. Nak umat Bani Israil diselametno saka Firaun, Musa dikai hadiah Taurat. Ya Musa pamit. Aku ape napa Taurat ning turi Sina. Pirang dina ya Nabi Allah ya kalih apa 30 dina. Bareng wis 20 dina wong Bani Israil nyangka wis 30 dina. Lah, wali saya akhirnya imane pas-pasan. Nabi Musa juga doni wong. Dari 30 dina mulai ora mulai. Mergo Bani Israil keliru ngitung. Rong dina dihitung sedina dihitung rong dina. Ini tak warai ilmu kelas tinggi kan. Masalah dina itu panjang kan udah menyalahkan ahli hisab. Itu asal usulnya panjang tuweh. Perkara dina belum pas umure tuweh. Akhirnya Musa Samiri manfaatkan kesempatan itu. Pas wong Bani Israil. Jadi 20 dina ditinggal Nabi Musa wong Israil cek waras. Ijek urung nyembah anak sapi pet. Bareng mulai mamang. Jebule Musa bodoni to. Jare 30 dina mulai jebule ra mulaimu. Padahal lagi 20. Musa Samiri pintar. Walhasil gawe patung pedet. Peras ben ora mulai. Dekne bingung golek pengiran. Mulane rawani mulang urung ketemu, cek mugang-mugung ning gunung Turik. Panjen Musa itu kabeh itu, wong pangeran ning kene digoleki ning gunung. Lha iku bareng gawe sapi pedet dadi jasad dan ijlal lahu wa qala hadza ilahukum wa ilahu Musa fanasia. Pangerane ning kene malah digoleki. Jenenge hadza ilahukum wa ilahu Musa fanasia. Musa lali, maksudnya Musa mulai sebab dekne golek pangeran rong ketemu aja cabu entung pangeran ning kene digoleki ning gunung. Wah, akhire wong do anut Musa Samiri. Kok dianggap Musa nyulayani jan. Ya saiki sampean tak takon, kena apa Bani Israil kok ngitung sedina iku rong dina. Sehingga Musa dianggap nyulayani. Mergo nek wis 20 dina, sedina diitung rong dina artine Musa nyulayani 10 dina. Mergo 30 dina ku cek ditoleransi, mergo sesuai jam. Lah nek diitung 40 dina berarti nyulayani ini 10 dina. Sama saya tak bener dina iku cara ahli hisab lah iku tarife iku 24 jam. Iku mesti nyolong. 24 jam mbok hitung kondi. Nak dina akad itu cara agama mulai tulu samsi. Engko enteke dina akad mulai guru samsi rak setengah dina. Berarti orang sedina penuh dong, 24 jam mulai tulu samsi sampai urut. Ya ora nak ngono ya tulu samsi sampai tulu samsi meneh. Lho nak ngono mangan tenan lho. Mangan tenan to. Ya padha cara hitungan Masehi ya padha. Mulai jam 12 bengi malam Senin iku wis Senin. Lah tapi engko balik pas jam 11 bengi. Mangan dina berikutnya napa mboten? Intinya dari sedina aku mestinya gak 24 jam. Aku ben ramangan dina liya aja 24 jam. Itu tidak ora kepengin tak makan jam ora mangan dina liya aja 24.
Selama 24 jam tetap mangan dina liya. Nggih mboten. Selama itu 24 jam mesti mangan dina liya. Kowe nak narik isi dina, sewengi iku mulai apa? Misale Ahad telu samsi. Saiki melok Senin apa melok Ahad? Saiki lho jam saiki. Melok Ahad, cara apa? Cara Masehi kan? Tapi zaman diberi malam jam 12 bengi. Wong srengenge ngene ngurung turun. Mbok entekno tekem tetep sedina mangan rong dina. Mbok wolak-walik tekem sedina tetep gasak rong dina. Asal tarike 24 jam digasak. Lah mulane gara-gara putaran puluhan tahun, ratusan tahun dina Jumat ku tau ilang. Lho, malah enggak lho niku tak hadis tunggal. Mulane kanjeng Nabi ngendikan wong umat dhisik kelangan dina Jumat. Sing metokno aku jenenge Nabi. Mergo mulai dhisik polemik dina ora tau jelas, nganti saiki ora jelas. Mulane kok saiki lho melok dina apa? Melok srengenge dina apa? Nek hitungane samsiah saiki lho. Melok srengenge sing apa? Mestinya kan ijek melok srengenge Ahad to. Mergo engko Ahad engko Senin lagi dimulai kok tulus. Tapi kan saiki semalam Senin kan. Berarti Senin tak gak duwe malam. Lho Senin jadi malam tuh. Ayo malam Selasa toh. Botak dia tetap. Lah kadang ora tau mikir atau bingung tuh. Lah itu nek ora tau mikir. Akhirnya itu malah buntu masalah ilmiah, mbok masalah psikologis rasa. Wong Islam piye ora tau sepakat bodoh ora bareng. Lho rumus ilmiah mbok kon kompromi. Rumus ilmiah ya rumus. Terus gue protes secara, mungkin bodoh bareng tak enak rukun. Kok urusan rukun-rukunan, ana rumus itu bingung kok rukun-rukunan ini urusan ilmu. Mulane dina iku misteri. Quran lan nerangno dina ora tau jelas iku mau. Kadang muni wa inna yauman 'inda rabbika ka'alfisan atin, kadang muni ta'rujul malaikatu warruhu ilaihi fi yaumin kana miqdaru 50 apa? Mulane berapa sih tak kok ya ada ya mun kama yakul huwa ya maksudnya kok didhawuhno. La fakih fabiyatin ukhra hakada ya ada ya mun akhir ya kama yakul huwa. Ya itu dina ya ana meneh ngono. Lari ya ana meneh ngono, tapi kok iki kesana Allah. Repot kan? Mun terus saiki menyangkut hisab. Berubah dino itu bingung. Terus ahli hisab itu nentokno. Wes saiki digawe gampang ae. Sing darani sedina wis pokoke dimulai nak cara Qamariyah. Ya cara Qamariyah dimulai saka tulu syams sampai tulu syamsi men. Tulu Qamar. Jadi tanggal 1 dimulai saka tulu Qamar. Iki dibedhai. Maksudnya tulu iku hakikatan apa tulu mar'iyah? Tuluk hakikatan cara ilmu apa tuluk kena didelok. Ya sampeyan tak bedhe ini ya. Misalnya niki garis ufuk. Ini garis ufuk. Misalnya ini garis ufuk. Cara teori falak, bulan ku nak wis 28 dina iku istitar ya omah ini. Mergo bulan iku pokoke putarane iku 28 dina wae statiru rae sate. Berarti pas 29 jek ra ketok, 30 ra ketok. Terus pas tanggal 1 ndekne wis lepas ke garis langit kok ufuk. Lah lepas itu ono sing mulai 0 sekian derajat sampai sak derajat setengah 2 derajat. Tapi ketika didelok iku sajane wis kliwat. Zaman dekne wis lepas. Senajan to gak imkan ru'yah, tetep dekne wis lepas. Lepas kok ufuk. Sekali lepas aja dia wis metu to. Kula baleni malih. Ketika bulan wis lepas ke kaki langit kok ufuk, iku mestine wis tanggal 1, baik didelok atau ora didelok. Mergo dene wis lepas sangko ikatan pertama wis metu. Lha iku sing dinut Muhammadiyah dinut salat-salat modern. Pokoke anggere wis lepas kok ufuk sik imkan ru'yah ora ya kudu diarani tanggal sing. Nah, fikih nyaratno ru'yah. Ru'yah wis dhuwur, wis 2 derajat. Lah sing pakar ru'yah lah ditakoki. Lho nak wis ru'yah iku berarti mudake wis pira? Wis 2 derajat. Berarti iki wis metu wis. Hakikate wis metu tapi rong ketok.
Mergo sing darani yala iku darani iku berarti wis ora derajat, berarti awet metu lho. Lha metu wis tanggal 1 to. Kula niku anggere wayate bodho niku gawe tak pateni. Mergo wong takok jenengan bodho napa, Gus? Mergo kula wong alim bingung, atine bingung alim lho maksudnya mboten. Nah, cara teori falak pancen ngoten, anggere wis metu iku darani tanggal 1. Iku atuh gale tanggam, metu koma. Tanggam darani kowe metu, iku nek wis rekne roh kowe metu ning ratan, iku tanggamu. Lek jare bojomu mulai sikil metu kok awas darani metu. Lah bener, sing mulai metu ku ya tak tahu. Lho tenan iki ilmu kelas tinggi. Mulane cara fikih-fikih, bojo sampai kiamat ku kemungkinan bisa sampai 4 hari. Tapi ke gemel-gemel aku ilmu lho iki. Mun ampe apa bojo alian kok nazir dina Kamis. Sing rambutnya diping dipilot. Kulo rada tertarik nek aliran iku mergo gaul. Kan bojo sik nane kan mulai napa niku? Jumat iki. Nazir Kamis nggih. Kamis, Jumat Muhammadiyah, setu NU rukun ben negara. Rukune rukun setu iku NU rukun ben apa? Negara. Akad sore kok jumpa ngerti napa? Mereka nak cara teori fikih lho iki ilmu lho apa ojo omongno wong masalah paham iki ilmu lho. Ora paham arane Gus Bas ya akidah gak jelas. Ya kita ku banyak ra jelas, ya kita agak luwe ra jelas. Nah aku ra jelas kowe luwe apa? Gak jelas. Lah aku sing alim ra jelas, tapi burute gak jelas. Kenapa ditoleransi sampai 4 hari? Potensi istitarul qomar iku laten, iku mulai tanggal 29 mek 30. Sampai besok. Istitar akhir Ramadan, mentokno awal bulan sedurunge Ramadan ora dadi papat. Mergo rong dina sisa mentokno Saban dadi Ramadan, rong dina sisa Ramadan mentokno tahu sama. Jadi logika matematikane kena apa ana kemungkinan bisa nganti patan dina mergo zaman Saban yo istitar rong dina. Ini rong dina kok. Ramadan mentokno Sawal yo nyimpen rong. Lah ngono Ramadan mandiri yo ditentokno Ramadan ngenteni Saban. Mandiri buyutan. Ya kait-kaitno ke Ramadan mek Saban. Lu diarani Ramadan tak usah entek Saban. Lah diarani sama dengan ngenteni entek Ramadan. Lah berarti kan libatno 3 wulan toh. Lah nek 3 wulan misterine rong dino tak iso 6. Lah 6 sing loro dianggap gak mungkin. Mergo wis sedeng ketok welo-welo kuwi darani stres dagem. Nah, mergo bola nek iso belajar kowe ora darani ra tanggal 1 jenenge wong stres. Wong karo di blok wong akeh kok tetep darani ra tanggal 1. Nah, kenane tenan terbukti. Berarti zaman riyen zaman ulama orang wis tahu. Bodoh ganti beda pandang dino wis tahu. Mergo cara hitung-hitungan mungkin. Ini lho yo ora toleransi. Wong Islam amen geger lho, urusan geger. Apa ora ana bodoh ora geger. Mulai tekan masjid mari geger. Urusan geger ora usah ngenteni bodoh. Lah PKN iki kafir ayo geger, geger nyala-nyalano sawal. Kulo iki dibatas. Lah nek ngono mati sampe geger terus perkara bodoh-bodoh. Cangkemmu. Lah kok ora geger liyane bodoh. Partai-partai geger iki rebutan santri yo geger tekan masjid dimarahi. Ya kok geger wong terlatih. Rebutan pengaruh dimarahi geger. Juga partai bisa berusuh dimarahi geger. Wong sak iki teng Jakarta ono sidang penggugat Gus Dur mantan DPR didadekno Gus Dur. Gugat pirang miliar. Nah geger ku pasale wae. Ini urusan ilmiah, urusan geger. Ini tak terang ilmiah. Ya Gus masuk akal lah yo. Ini urusan geger-geger, ini urusan ilmiah. Lah mulane Kanjeng Nabi nate baga, aku rabi sing nemokno dina Jumat. Nek ora ilmu apa tau ilang dina Jumat. Foto bentone kan aneh. Cara bento kan tak kok. Kanjeng Nabi ku baga, mergo aku ku nabi sing medhokno dina. Ya cara ke protes. Apa tak ilang Kanjeng Nabi dina Jumat. Mulane diilmiahi, apa-apa diilmiahi. Mulane dina sing resmi mu 6. Mergo 6 iku jek mungkin, mergo dina mesti libatno mok 3 wulan iku. Mergo dina sing resmi Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Setu dianggap dina gak resmi.
Kok cara wong Yahudi Sabtu iku pas pangeran kesel berge langit bumi istirahat. Lha Allah gawe langit bumi 6 dina, Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Mulane diarani wong Yahudi pantangan dina Setu wong pangerane tak Setu cuti. Mulane pangeran terus lewat Nabi Muhammad duka, yaiku Allah cerita aku gawe langit bumi wa ma masana mil luhur aku ora kena kesel. Fasbir alama yaqulu nagatene cangkeme Yahudi. Ono urusan. Lah nek ngono dina iku berarti mau 7 iku kok tenan Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Lah Setu. Nek ngono 7 dina. Tapi dina 7 dina iku tetep mangan dina liya. Mulane wong Jawa darani seminggu tetep 8 dina. Nek wong seminggu piro? Tetep 8 dina kan mergo putarane Ahad nganti Ahad meneh. Mergo gak iso dina gak iso mangan dina liya. Dia nggak meni seminggu, 7 dino atau 8 dino. Misalnya, gue utang akad tak sahur seminggu, maksudnya akad ngarep kan? Lah itu 7 dino atau 8 dino? Mana? Dari seminggu mau 7 dino. Luar masalah dino gak bulat tapi ya. Gue rata sinau hisab, ya rata sinau apa? Orang rata sirawan repot. Mulane kula dadi kiai profesional. Kula kan mun kiai ngalim artine ora tau diundang semaan, ora tau diundang resepsi, ora tau diundang pidato. Ya pancen kula mun kondo. Pokoke ana resepsi aja diundang, ana pidato diundang nggih. Jeneng bagian kiai ngalim terus kula nak tangkel hukum tak iya tapi pokoke diundang-undang nggih. Ya ora arep buat aditip napa ngoten mawon. Tapi resikone jare berhasil kula ditau terus. Kok kakak ditakoni wis setengah ngalim. Tapi kan setengah ngalim ora sinau cek enteng to, Mas. Ya wong 14 dino mulai disewis misteri. Mulane kanjeng Nabi ku bangga metokno tidak Jumat kok tau ilang. Lho nggih sampeyan saiki bayangno, sedurunge Masehi SM. Sampeyan saiki delok tahun. Tahun Abuge, tahun Cina, tahun Masehi Hijriah, terus tahun sinten? Wong Jawa. Nggak bisa jadi orang gini tahun 1930 tahun nak macam-macam lah. Olehnya agar orang hisab tak kau ingat abu sih, bulat betul mulai riset tak. Cina itu tahun berkemat lah. Umpama sebelum Masehi kita berdiri ini. Umpama kita jadi nabi sebelum Masehi, terus Allah ngendikan ini. Cung ibadah paling apik dina Jumat. Ayo kowe lembule iki gitu. Lho kok nek iki nang Jumat iki kan ana tanduk tenan to. Nah Kamis ujug. Jumat. Lah misale zaman iku kowe ditakoki. Allah nggawe titah. Samusa niku nak ibadah pas dina Jumat ditakok. Jumat sing ndi lho. Betul dina bulet ngoten niku. Nah, mulane saiki berarti tiap sedina iku mesti mangan rong dina. Lah akhire Bani Israil ngitung pas sawangane 20 dina diitung 40 dina. Lah nek diitung 40 dina Isa jadi Nabi Musa jadine 30 dina berarti terlambat 10 dina. Lah masalah dina Mas. Nah saiki masalah sawal. Cuma kita anut fikih. Nek kula setuju anut fikih. Ketika secara hisab, secara ilmiah bisa begitu, fikih itu punya keputusan secara usul fikih. Hukmul hakim yarfa'ul khilaf, keputusan negara itu bisa menghilangkan perkhilafan. Artinya keputusan negara itu yang harus diikuti. Keputusan ilmiah boleh diikuti liman sadaqahu. Makanya di hisab-hisab ning gone fikih diterangno wajib id bagi orang ketika melihat hilal. Waliman sadaqahu. Terus walil munajjim wal hasib boleh it tapi tidak boleh isbah. Kon ngakoni dhewe wali mansab daku. Paham? Jadi boleh menentukan it sesuai keyakinannya masing-masing. Tapi negara tetap harus bikin keputusan. Milih Sabtu atau Jumat. Tapi orang yang punya keyakinan secara hisab, ambek fikih tetap dikai ruang boleh melakukan keyakinannya. Sampeyan tak mosok gue sing rambutnya dipintilos gitu ya tetep sing kemis ya. Ya mungkin bener, mungkin bener tapi kok berarti posone kok 28 nak bodo kemis.
cangkemmu wani kemis berarti patani dhisik luwih awal kuwi wis dibon terus sampe wong. Nah kemis iku kawalan Gus berarti 28 dina. Kuwi wis ditakoki ngoten. Aku ora bela aliran dari nazir ku ora, tapi kuwi ngitung 28 dina ku bento. Kono wani-wani bodo kemis ku awale patane wis awal. Jadi cara dene wis 30 dina. Nyampoku pasane kelas bodone awal. Ayo ketemu bento repot lho. Bento tukang udon ya ngene ngono. Bento tukang udon. Nyongkone nek bodo kemis berarti poso lagi 28. Ini mesti dia ditakok isik. Ya aliran pilokan ki poso ge apan. Kuwi seneng ya aliran itu. Masalah gaul. Zaman akhir gak penting itu arismatik, penting gaul. Lah kok bedane kok repot. Wong nabine mesti wis anak-anak gaul. Saya iki repot. Kula nate di guyon BGG Pasuruan, bojo kula keluarga Pasuruan. Yo nek BGG gaul sik seneng. Lagi iki sakniki gaul. Lah sepundi nek Bapak podo ane ra sampe nyekel. Saiki ra nyekel tasbih nyekel HP jenenge iki gaul. Cuma berhubung sak jenis guru kita, keluarga kita, komunitas kita ora tau ngenyek iku jenenge kiai gaul. Hakikate yo gaul. Cuma sitok nganggo pilokan, semir sitok nganggo Tapi hakikate wis mirip-mirip. Awak biasa iki nelpon muni asalamualaikum ya ora. Halo. Dari dhisik bahasane barat. Saiki kager kene halo iki sapa? Dari halo bahasane barat, Mbak. Mula saiki sampe oke barat. Arep digawe yo kabeh gawe zaman. Tapi ini masalah ilmiah. Jadi secara hisab iku ana kemungkinan beda nganti patang dina, mergo patang dina mau sing awal Sakban dinane wis beda. Misale dekne nentokno Sakban iku Ahad terakhir, berarti Senin wis poso. Kita posone genane kita poso Kamis. Berarti ana sing poso Rebo, ya ana sing wis poso Selasa. Ora mundur pokoke toleransine 4 hari. Tapi sampeyan aja muni. Berarti iku setiap beda nek isih lingkaran patang dina bener cangkemmu ya ora ono urusan ngono iki ilmiah. Oh, tenangane kok terus berarti. Muni berarti nek kowe ngalim hisab ora hitung-hitungane detail iso muni berarti. Berarti cara pikiranmu dhewe. Berarti kok ana loro, berarti nek wong alim sing wis ngitung jelimet terus muni berarti. Ana berarti nek pikirane dhewe. Lho berarti bento. Ya itu balik itu mau sampean muni bos. Lu nak bacane kemis berarti pasane 28. Iku berarti bento. Mergo wong wani bodo iku mergo pasane wis awal. Ngono lho, men apa dipikir to nganggo ilmu, senengane kok emosi. Beda partai emosi, beda emosi. Beda bojo nek takdir. Apa emosi pisan? Iku bojo ayu, bojo kaya. Oh, ora oleh ilmiah. Mulane nak ngaji sing tahqiq to. Jadi sebetulnya setiap kitab ada penjelasan di sing mujma' alaih, di sing sekedar kolaba. Ini tengene i'ana teng kitab apa saja diterangno. Nak kilal segot tabridi, satu segot yang enggak bisa dipertanggungjawabkan. Wakilah artine jarene. Sederhana lah sebelum. Lah berhubung kiai dewe khusus karismatik tidak wakilah lan den dawuh. Kan terus sakral. Wah, akhirnya dinos kan. Lan kudu ana kiai preman kaya aku. Mergo bensin ora sakral ben tetep ora sak. Wakilah lan den dawuh. Terus sakral. Wonge karismatik. Padahal arti wakilah jarene. Kan jelas. Mulane cara kok itu. Oke, kilau sobat tamri Ridi, tamridi adalah segot yang sakit, mergo ora bisa dipertanggungjawabkan. Mohon saya itu. Oh, jegeman muni berarti. Tak kok ambek aku jegeman muni berarti. Tak takon berarti sing piye iku? Berarti iku sing kelas ngalim berarti kelas pikiran dhewe. Lah nek kapan-kapan nak berarti iku takon berarti sing piye? Paham? Ini kan hanya ngaji, kali-kali ngaji, kan ilmu. Lama tu saya kira fikot binis finaharin min ayamid dunia. Ya ini sunahari ke sepi, sepiro. Ya jelas kape tu. Nak sedina ni wes konsina al-fatana ni sunahari sepiro.
Wis mbok kono, soalnya sama rasa bayangno. Setengah hari ya berarti ya, tak ada berarti. berarti ini berarti. Senengane muni berarti. Subhanallah. Ngono ya kok. Subhanallah. Pintu ngene ora konangan agak dikampanyakno. Kudu ana sing gak dikampanyakno. Ora konangan wis ngono ae pikirane. Wong sing maca japa aliran nazir pikirane langsung sesat ngak buwoto kemis sesate wis. Jebule bab bodo setu akad jek ana sing bo. Bapak wong soleh kabeh ora pilokan, kapok kabeh nyesatno wong soleh sok. Sebodo akad nang tore kok teng Jombang. Wong soleh-soleh lugu-lugu, kowe wani darani sesat. Mbudina. Wiridane muni awas dina ping 1000, mantep. Kula seneng ana sawal beda. Ditamu kula terus ilmiah. Kula tak kandakno, kula niku wonten khataman iki, hampir semua ki Rembang dorawo. Berhubung khatamane Quran sing ken nyambut kula. Kula purun pancen acara Quran wae purun. Kula pengapesan ngerti ndang Quran purun, tetep purun. Iki kula cerita, kula niku seneng nak bodho bendu. Biasane tamu kula nak sowan njaluk sepuro ngentekno jajan. Tapi nak gara-gara bodho beda terus ke ilmiah. Kuwi digecoro jenengan asal usule piye? Akhire ilmiah kan. Berarti yang berpendak bodho beda tamuku ilmiah kabeh seneng wong Islam wis waras seneng ilmu. Mulane bodho beda terus ben ilmiah terus. Tapi masalahnya kan gak kabeh kiai ilmiahno iku atau biya. Kok tetep satu di situ aja iku. Senengane sesat. Mergo beda partai, beda organisasi. Repot. Jan Muhammad ya ono ikat tandane ora tau ngandu. Nekat e bodo Jumat. Nah, Jumat nekat sing kemis buyute nekat terus pikiran. Padahal asli dasar dawuh Nabi sing penting poso iku 29 dina atau 30 dina. Lah iki sawake sing kemis ya tetep 30 dina. Mergo setare awal. Nggih mboten. Nah, nek kemis setare awal tetep 30. Tapi bayangno iku 28 berarti model bento. Mergo bayangno ibadah pasane Mana saya mulai jog ngaji iki ya jogeman muni berarti tak kok. Berarti sing kelas piye. Li hadisin ora hadis bidalika kan mengkono-mengkono kak. Kul mutapo sira ya Muhammad ahli Makkah tamal ahli Makkah mayunasiku. Mantai sapa yunasiku nyelametno sapa mankum isira kabeh min zulumatil barri saking peteng-petenge rino, peteng-petenge daratan wa bahri lan segara. Ahwalihima tegese sebut ini kulo nurati ini ahwalihi mah bener tegese tragedine utawa haul utawa cara Jawa praharane albarri wal bahri fi asfarikum ing dalem perjalanan sira kabeh khina takuna utadur wa khuf tatuna donga sira ing apa tadur an hale DPDP wa khuf jatan hale samar ala niatan tegese hale tenanan apa terang-terangan wakuf syatan ahli samar siron tegese samar. Pakuluna ucap sira kabeh la in anjetana wa fi qiraatin anjana. La in lamu kosamin anjetana nyelametno panjenengan nak ing kita wa fi qiraatin anjana wa lamun nyelametno ing kita sapa Allah. Min hadzi dzulumati sanging ila pira-pira kedzaliman wa saida isilan pira-pira keparahan. Lanakunan naliktine ana sapa kita minasakirin wis tengah saking wong sing syukur-syukur kabeh. Ail mukminin tegese sang termasuk wong sing mukmin kabeh. Niku terus wa fi qiraatin anjana terus. La in anjetana lamun nyelametno panjenengan nak ing kita wa fi qiraatin anjana dari zulumat sang ila pira-pira peteng wasyada. La nakunan. Yektine ana kita iku munasakirin setengah sange wong sing syukur-syukur kabeh. Ail mukminin tegese wong sing mukmin kabeh. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring ikilah wong akeh iso kafir iso wong sing ora percaya wong abangan sing ateis dan sebagainya. Allahu yunjikum nyelametna sapa Allah kum ing sira kabeh ditasdid yunjikum wa tasdid lan tasdid yunjikum minha sanging ikilah zulumat wa min kulli karbin lan sanging saben-saben kesusahan wa min saben-saben kesusahan siwaha kang saliyane mengkon-mengkono kabeh sing sekasebut saliyane kisah Sumantum mengkono dite sira kabeh itu sirikuna iku nglakoni musyrik sira kabeh piye lan apa.
Kul ngucap sira Muhammad wa ta Allah iku al-qadir hudat sing kuwasa ala ayat pasa ing ento ngirimna sapa wa alaikum ngatas sira kabeh. Azaban ing siksa min fawqikum saking arah dhuwur sira kabeh minas sama saking langit kal hijaro jika dene watu wasihatilan gemburu bledak napa-napa wasihah. Amin tahti arjulikum utawa saking isore kaki-kaki sira kabeh kal fasfi kaya dene dibesa ning bumi. Awal bisakum utawa nyampur aduk sapa apa kum ing sira kabeh yukhlitakum tegese nyampur aduk utawa yakhlutakum sampean maca takdiyah ya lazim nyampur aduk sapa apa kum ing sira kabeh siaan ing pira kelompok kados teng Irak ora gempa tapi antar suku antar organisasi tukaran akhirnya saling bu lha iki azab cara apa kemungkinane min fauqikum au min tahti arjulikum langsung paling ngeri niku awal bisakum siaa wa yudhi qabadakum basa wong Sunni bantai Syiah bantai Sunni, Ikhwan bantai wong negara, Wahabi bantai Sunni. Saiki antar Sunni dhewe Sunni ra nabi bantai Sunni sing nabi. Iya berarti wingi-wingi ora nabi, buru wong sing ngaku napa? Lu paling ngerti. Mulane kula nu bolak-balik matur teng sinten mawon sing seneng kula matur. Kalau betul ilmu sosiologi termasuk ilmu yang didengungkan secara akademik, Quran itu luwih awal memprediksi secara sosiologi masyarakat. Ramalane Quran termasuk azab awal bisakum syia'aw wa yudhi qabadukum ba'da napa? Di antara bentuk azab kamu itu diciptakan saling musuhan dan saling menikah. Wa yudhi qabadukum ba'da napa? Itu sejarah itu paling tua. Dosa tertua dalam sejarah Bani Adam dosa pembunuhan. Gini kok generasi pertama kita Qabil Habil dosanya pun apa? Pembunuhan. Wong sholat itu nganti saiki ya anut sunnahe Nabi. Tapi dosa mateni orang nganti tok putu. Jadi Kanjeng Nabi de putri samene Sayyidah Fatimah. Periode putu wis dadi korban pembunuhan. Iku Sayyid Husain dadi korban pembunuhan pasukane ya Yazid bin Muawiyah. Saiki nganti saniki ngono. Jenenge wong Madura bertukaran raja sok halal dalem. Mulane kula ndonga, kula sering cerita teng bojo kula. Dek, anak turunku muga-muga dadi wong alim seniman. Maksudnya piye? Ya setengah preman-preman sing bengak-bengok gak jelas lha. Mergo wong meyakini satu kebenaran, biasanya terus ngalahno sing gak kembar. Lan aku sik nemen-nemen, gampang tahlil tukang ngalahno dari wong li. Iku sudah pilihannya Wali Songo sampai Basim Asari sampai roto-roto kiai ngalim seneng guyon. Mergo kebenaran ketika diyakini itu jadi energi fonis. Ujung-ujungnya korbane wong li. Iya, pas puncak kayak musik halal darah pateni muhaddar. Iku sing saiki terjadi ning model Timur Tengah, zaman Wahabi bantai Sunni. Anti tragedi. Lah Wahabi bedino bengak-bengokno nak ziarah Nabi ku sirik, percaya Sawarikul Anwar sirik, mara kuburan sirik. Tapi ora bengak-bengokno delok Madonna iku sirik. Ngefly ku sirik. Cek seneng ngadili. Wong pira-pira mara kuburan cek muni la ilaha illallah. Sing ngefly sing nyanyi rock ra tau difonas poni, sing jek muni la ilaha illallah difonas. Cek mentalan. Ana alasane mergo rak sing nyanyi sing ngesek bebas iku sekedar fasik. Iku musyrik. Lah darane musyrik piye? Mergo golek ketenangan ning kuburan. Lah wong ngefly golek ketenangan ning mobil. Lah wong ngesek bebas golek ketenangan ning sek ora mbok hukumi musyrik pisan. Lho kula sering ketemu abang tak kok ngono. Mirip Pak. Lan kowe ora adil. Ziarah dihukumi musyrik ngefly rapati dihukumi napa? Sebab itu zaman akhir kasus saniki ulama sing ngalim rata-rata nak sing dalanan kados kula niku nggih milih guyon sing menisan khusyuk kaya Mbah Yanti kaya ulama ya menisan Islam tengah-tengah kaya Ruhin Mustafa sing gawat sing rawan ngaku nabi matur barang kategori gawat mergo kebenaran nek meyakini kebenaran ketika diyakini itu tentu monis wong li lah wong liya iku iso keluarga termasuk mertua. Pokoke penggaweane wong meyakini kebenaran gampang mau akhirnya ngalalo darai wong dan sebagainya. Nggih to nggih kados
Kados kelompok bom Bali, kelompok ekstremis di Mesir, Syiah, Amal Syiah, terus Hizbullah itu orang-orang ketika meyakini kebenaran berani mati. Berani matinya tidak masalah, itu urusannya diri sendiri. Urusannya orang yang terbunuh. Urusannya orang korban. Mulane Wali Songo untuk Indonesia rata-rata kebenaran dibawa dengan ceria, guyon. Mulane guyon wong alim beda meneh, berarti ini beda meneh. Mergo nak nganggo ngaline gampang monis. Niku lho, mergo nak wis monis kuatir terlahir generasi sing awyal bisa kumsiau wa ini kobandoku basan apa? Kula mau derenge ngaji maca tragedi Thariqah Tijaniyah. Thariqah ora apik, gara-gara kelompok sing anti Tijaniyah gedhe besar-besaran dibuntet. Pertama Thariqah Tijaniyah dibawa dibuntet itu tahun 1930. Ning Jombang timu besar-besaran. Akhirnya buntet ya nunjukno sone ngumpul jamiah sekitar zaman itu 30.000 pendukung Thariqah napa. Artinya untuk satu kebenaran saja uang bisa saling pot, bisa gontok. Jajal kebenaran dikeguyan. Thariqah Tijaniyah bener ora kok bener. Lah ya maksud temu salah apa bener? Lah ya salah kok bener. Lah dia ora tahu salah. Dino delok produk, delok perawan, delok apa ora makrom ya salah. Sing salah ora Thariqah tok maksiat ya salah. Mulai nak debat welingno, maksiat liyane kowe elingno. Lho kok biasa di Gus nanti yang alim sering ngomong ketunan. Nah maksud tembi, ya salah gampang, tak salah terus kira percaya aku ber to kok repot to. Maksud tembi piye? Maksudnya ngene. Kowe mesti iku benci cinta, karepmu iku berat to, apa ra seneng aku. Gus wong alim ora lho, sering ning pasar ra ketunan ngene. Lah ya maksud tembi, kowe kecewa. Kecewa to golek wong alim liya. Paling ra karanto. Artinya kudu digawe guyon. Nek ora digawe guyon oleh monis kang ngene. Wong awam jiwane wong alim. Kan terus begitu. Kan ekstrem to, nek diitung ora ekstrem to. Wong awam jiwane wong alim. Wong awam nyoal wong alim. Terus kowe nganggo dalil ning mutalim. Dosane wong nyoal wong alim kadang-kadang. Nak ngono ora aturan to. Lah padha ketika aku misale wong alim nyepelekno wong cilik. Sebagai basaria aku ya tahu salah. Misalnya ngenyak Mustafa Tamadun sebagai basaria tahu salah. Tapi kalau justru berhitung, wong alim mau penggane nyepelekno wong cilik, iku ora dosa. Iya dikei guyon nae. Lah apa aku barang ra sepele misale. Boleh dikei guyon. Ya beliau kan ya basaria. Nabi sendiri itu begitu zaman urip. Nabi kadang ngendikan duka, lepas kendali, sampai ngendikan wailak taribat yadak. Sampai ditegur sama Jibril, "Mas kamu itu nabi. Kenapa sering keterucut ngendikan kasar, cara bahasa kasar ini?" Sampai Nabi setiap berdoa, dan ini ada di hadis sahih. Nabi setiap berdoa itu ngendikan, "Ya Allah, fa'ayul muslimina adzaitu aw sababtuhu aw syatamtuhu faj'al dzalika kafaratan wa zakata wa tuhra." Ya Allah, setiap orang muslim yang pernah menjadi korban ejekan saya, korban bisuan saya, supaya itu jadi amal baik. Ya, karena orang dalam lintasan komunikasi interaksi sosial tentu sering emo. Misalnya gue di anak ayu, ana saya elek ngelamar, gue sopo, gak mojo ngelamar anakku. Spontan tetap ngono. Ana wong lamar-lamaran dhewe urus-urusane dhewe komentar. Lha ora anak kiai ngelamar anak kiai karepe piye? Nah, ora wong saleh lah tetep keterucut, wong saleh lah tetep keterucut omongan-omongan sing liya. Padahal jelas aturane Quran la sarqa umum ming. Tapi nek dikei guyon kan ya sederhana to. Piye to ora anak kiai kok wani anak kiai, piye to wong cilik kok ngelamar wong gedhe. Ya piye lah ya fenomena antik to. Kalau itu kamu janggal, itu fenomena antik. Antik itu indah. Malah sederhana to. Kalau kamu janggal, itu artinya fenomena yang tidak wajar kan? Tidak wajar itu antik. Antik itu indah. Malah selesai kan? Seneng kali di ekstrim. Lah ekstrim itu mulai dhisik sampai ana pepatah. Sebutin itu qalamul ulama iku ahad min sayfi syuhada. Ahad min as-sayf. Qalamul ulama ahad min as-sayf. Tulisan pena itu lebih tajam ketimbang pedang, tenang. Setiap ulama fatwa jadi gerakan jadi ahli. Iku misalnya Syiah fatwa Abu Bakar Gasab
Umar gasap pemerintahannya Ali. Tiap ahli sunnah wani mateni Syiah. Mergo Syiah dianggap sabut soha. Gara-gara ulama Syiah mulai dhisik fatwa Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali ku gasap nganti saiki wong Syiah nganti ahli sunnah. Mergo dianggap ngesano pemerintahannya Abu Bakar. Akhirnya jadi gerakan saling bunuh. Kasus Kurdi zaman Saddam jadi korban. Saiki walian Syiah kuwasa Sunni jadi iku asal usule iku akidah. Akidah ujung-ujungnya ditulis oleh ulama. Mulane dadi ulama itu sing hati-hati. Nek pas dipercaya fatwa niku malah kudu sing lucu. Ojo malah pas dipercaya fatwa terus iku dadi gerakan. Sakula ngeten lho, masih uji 6 lah. Kira-kira misalnya Mustafa tak desain ekstremis kon apa wong turun. Nggih boten. Nek nggone adat santri. Ya misalnya tiap kiai dipengaruh terus manfaat jadi ekstremitas lah. Ajur-ajur. Mulane seneng bagi kiai sing lucu-lucu, ana tamu ditakoki piye tangga. Senane kan takok piye tangga piye. Gak jelas kiai seneng wayah, seneng takok tanggane wong. Ya maksudnya ben lucu, tapi kadang tenan ya mbok. Tapi ku luwih apik, maksudnya lucu. Paham ya? Itu asal karena ini dinas Quran bahwa tragedi sing resmi dinas Quran termasuk tragedi saling bunuh. Awal bisakum syi'a wa yudhiqa ba'dakum napa? Lah, iku ana asal usule, yaiku ulama gampang fatwa. Fatwa diakibat tahlilun ngalalno napa? Ini banyak bentrok atas nama toreko, atas nama madhab, atas nama akidah. Ini kalau syukur, pokoknya ulama ini kudu mengekang diri dari fatwa. Kau nak sering fatwa itu ngeri, kecuali sing jelas-jelas salah, kaya Aman Tusobek lah ngaku nabi itu jelas-jelas salah. Tapi nasi ringan-ringan kaya duwe tarian Jalaluddin Ar-Rumi, jari alasane jaza. Mosok lu pengeran wis nari, halal darah ya ekstrem. Ya ora halal ya biasa, maksudnya ya halal biasa. Lah kok bener Gus? Aku ora muni bener, tapi orang nanti halal. Ya. Paham gini ki eling-eling ayat niki. Termasuk tragedi kemanusiaan adalah nek wis ana awal bisakum syi'a wa yudhi qabdukum napa? Masalah desa ini tuang ini ku mulai Qabil Habil saling bunuh. Bahkan Rasulullah piyambak pas periode putu Said Husain menjadi korban pembunuhane pasukane ya terus menerus nganti periode Timur Leng terus sampai akhirnya Demak Bintoro yang nganti tok anak tok periode putu Arya Penangsang wis tukaran mbek Pangeran Hadi Wijaya apa Sutowijaya Wijaya ya wis saling bunuh akhirnya Arya Penangsang mati. Jadi dosa saling bunuh itu paling tua. Rata-rata orang nganti tok putu Kanjeng Nabi ya tok putu nggih Kesultanan Demak ya montok putu tok putu kan wis ana saling bunuh zaman Arya Penangsang perang tanding sampai sinten Hadi Wijaya. Iku periode putu to nggih. Mulane kula seneng dadi wong alim ora dipengaruh enten. Artine bar ngaji mulai kowe ora usah sowan ta. Mergo nek ora pengaruh ora sensitif. Semari sensitif ku ana wong sedo sowan, sedo dilo wis perkara wis mari perkara. Mulane ora usah sowan teng Rembang bareng. Ora rantuk izin ora usah repot. Nek sitok-sitok gak apa-apa kan gak pati iso to. Ora pati sensitif. Wis wae ngaji kene ngaji Quran guyon bar wis urusane lan amal ora walaku. Kono barbar. Ora urusan ya pancen kudu ngono bebas. Jangan sampai lah jadi gerakan sing gampang duwe kriteria, duwe kriteria kebenaran akhirnya kok monis wong li. Wong paham. Mergo iki termasuk sing disebut Quran. Awal bisakum syi'au wa yudhi qabatukum ba'da napa? Awal bisakum wa yudhi qalan ikno sapa wa ba'dakum sebagian sira kabeh ba'sa batin ing bencanane sebagian sing liya. Bil kita kelawan saling bunuh. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lama nazara semangsane tumurun apa ayat, hadza utawi iki ku ahwanu luwih ringan wa isarul luwih gampang." Wala manazara maksudnya hadza ahwanu wa isar. Jadi ketika Nabi untuk ayat mat umatem sok ben iki ana sing saling bunuh antar umatem jare Nabi, itu jare ringan. Maksudnya jare ringan mergo iku wis dosa klasik mulai Qabil lah. Iku wis dosa biasa. Wala manazalan semangsane tumurun Mas panjang tenan niku kula tak bali meneh tengene tradisi kekerasan. Zaman Kanjeng Nabi dadi pemimpin.
niku nak periode genetik, periode waris genetik niku pas Said Husain mun dipateni tentara utusane sinten ya? Nah Abu Bakar piyambak malah pertama dadi khalifah iku PR pertama iku ditentang. Niku sing disebut buhot. Abu Bakar pertama dadi khalifah iku pertama kerja aktivitasé niku delalah yo merangi kaum buhot. Ujug-ujuge ya berdarah. Mulane Islam teng Indonesia niku dari para wali sing biyen dulu Islam paling damai. Damai ini berbuat mikir, berbuat di cita-cita pokoknya yang jelas orang berdarah damai kan itu berbuat atau mikir di cita-cita kan telah ini damai atau mikirnya yang empuk-empuk aja lah akhirnya orang di desa saling bunuh tapi akhirnya seperti itu waduh dosane bebas dosa kekerasan tapi bebas itu empuk-empukan akhirnya akeh zina akeh seling, iya itu repot kan. Nah, mulane cara ketemu antar ulama Islam Indonesia luwih sukses. Mergo ora saling bunuh kaya ning Irak. Dari ulama Timur Tengah. Ya, tapi kan gak lepas ke zina, mergo saling damene akhirnya malah mojak mo. Ya mbokon. Sing bener, Bos. Modhe diane. Ya artine mateni yo dosa zina yo. Dosa. Bodoni wong yo. Dosa, udah pernah jelas itu. Soalnya dosa tuh akeh. Nah, cara wong sufi dibalik meneh. Mergo nek dosa sifat ghafuri Allah nganggur. Kan emak. Ya tapi pilihannya aja terus selingkuh tetep. Cara cerita sufi malah kacau kabeh ku mau. Ana ning multazam ana wong ndonga ya Allah niki tempat mustajab. Kula nyuwun setunggal tok ngene kula bebasno saking dosa. Ae jalukan pol apike njaluk dibebasno saking. Iku jarene cerita teng hikam Allah jape nak fa'ena adu ghufrane nak kira dosa sifat ghafurku tak ada kok endi. Tangan. Repot kan ketemu ngono repot. Nek wis sing gede-gede ya sing sedengan-sedengan. Mergo nak sedengane enak, kowe nak ra zina, iku ora usah istighfar dosa cilik di sepuro. Kali ke delok wong wedok seneng, kepengin zina. Mergo tertarik kepengin zina. Terus kasil gak zina kan. Iku dosa delok di sepuro. Ora usah wudu, apa meneh nak wudu. Mergo kaidah Quran iku intastanibu kaba'ira matun hauna anhu nukafir ankum sayiati. Jadi wong sing berhasil menghindari kabaire iku cilike disepuh. Misalnya kowe wong kepengin mateni. Tapi kowe iso ngilangi, kepengin matiin mbok ilangi, mau diturunno. Dadi drengki sithik-sithik ringan. Sajane Quran iku ora terlalu nyarat wong perfeksionis sempurna ora. Mergo iki ana ayat intastanibu kaba'ira matun hauna anhu iku no kafir angkum sayi'at. Kowe nak berhasil ngadoi sing dosa gedhe sing cilik diampuni. Misale kubut ning wong, kepengin mateni, turunno sih. Mau drengki tok. Nang drengki turunno neh, mau ora kudu delok tok. Jadi diturunnya usah kepikiran. Tapi kan kau sidik lah. Tapi misalnya gue seneng motor mana? Buat pokoknya gak zino. Iku harga mati. Pokoknya gak. Tapi saya kangen sidik-sidik gue tak roh gak. Ya diturunnya nih. Tapi saya jelas nak berhasil ngeduwi sing gede dari pangeran di sing cilik. Lho ana ayate tapi aja go dalil. Lha tapi tenan ayat takone sing apal-apal Quran. Takone Pak Zuban. Ana ta ayat intastanibu kaba'ira matun hauna anhu kafir angkum saya sih. Yang penting ngaji wong alim ora ani cek ilmiah. Tapi aja berarti nol. Berarti oleh ngono kok. Senangane kok berarti. Tapi artinya apa? Quran itu tidak pernah mentoleransi dosa besar. Kau nurono terus, nggak nak nurono untuk bonus. Yang gede di, yang cilik-cilik apa? Diampuni. Saya nak turun mulu kok repot. Walau mana jalan semasa itu buron. Kalau budak juga ngalim sore digugat ya tiang-tiang. Yang lucu sih gugat sih dulu ada gula. Gus wong alim mau ngaten-ngaten. Mas dosa iki disepuro kabeh kan arah-arah. Ya arah-arah asal usule. Wes puede.
Udah beda ini. Zaman akhir ora beda, saingan enteng-enteng. Wala mana jalan semasa itu murah nama perkara keblawang sedurunge iki dawuh. Nabi dawuh a'udzu biwajhik. Dadi niki atafe qala sallallahu alaihi wasallam hadza wala mana jalan makoblahu Nabi dawuh a'udzu biwajhik. Yuwun bawur sa ingsun diwajhik kelandat panjenengan. Rawangi warna hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Warwangi warna sapa Muslim Imam Muslim hadis sa'al tu rabbi ing hadis sa'al tu rabbi. Sa'al tu nyuwun ingsun rabbi ing pengira ingsun Allah ya sa'ala. Ing yen to ora gawe sapa ingsun basa umati. Ing bahayane umat ingsun benang. Jadi Nabi itu pernah mohon ya Allah, jangan sampai tragedi umatku itu karena mereka saling bunuh. Tapi jawab Allah piye? Famana aniha mongko ngalang-alangi sapa Allah hangilah donga. Muhammad gak bisa. Nah iku ora iso. Jadi Nabi wis tahu mengajukan permohonan Gusti umatku niku ampun saling bunuh. Jadi Allah gak iso wis ada mati. Ya ora donga sing ora iso ya. Digane suka gak iso. Mana ngomong ya. Ya sono model gak iso ana ya padahal gak iso ditawar. Nah iku nak dari ulama-ulama sing ahli ma'rifat mergo ketika Allah ngusir Nabi Adam ke swarga. Niku rak kabeh kelahiran swarga. Iku wis dititah ihditu min jami'an wis dititah ba'dukum li ba'din aduun antara kalian saling membenci. Mana ada kiai di orang abah kan antar kiai beda partai saling membenci. Iya betul. Iku wis tita wis urane ku artinya ya biasa-biasa saja. Itu kota yang tenang-tenang. Timbang ada kegiatan. Malah ngerti. Itu biasa-biasa saja ya baik-baik. Saja ora apa-apa. Ora ono apa-apa blas. Iki matane kanjeng Nabi dhewe ndonga ngajono proposal e ditolak. Jadi orang hadis itu sampai foto dewe kan sama anak ani ya mongko ngalang-alangi itu wong menolak sapa Rabbi ha iki lah penjaluk. Wes kakak iso ana iku. Ora iso. Tapi hadis lan dalam sisi hadis sama nazar semacam turun apa ayat kala dawuh sapa Nabi. Ama innaha kainatun ama ilmu inna satamne mau kabeh kainatun bakal. Jadi menyangkut kasus gempa kasus apa dari Nabi ama innaha kasus gempa tak niki kelut berjuk jabi dek kelut ga iku ya ono jadi Nabi ama innaha apa ngaten walam yati lan ora teko apa takwil ayat badhe sawise iki amen takok ora wedi Gus mati ora usah gempa ora usah kelut wae mati tetep napa mati senengane kok repot mati tetep mati perang ya mati kena ait ya mati jare kena burung kabare ya napa mati kok ana perang ya mati kena gempa ya ana sing mati ya ana sing urip kena kelut ya ana sing mati ana sing urip. Lah ana masalahe perkarane nek musibah dadi mati tambah musibah ya mati. Mane bener Nabi komentare dingin amain kainatun ya golongane mau sing minta diarjilikum fakum ya ono ya ono. Saya akhirnya Nabi ya pasrah amain ya iku ya ono. Kena aliran-aliran terus repot. Tapi ra dalil ana. Walam yati lan ora teko apa takwilu takwile kabeh badhe sawise iki. Ungduru ning alon sira kefa hale kaya apa nusarifu. Napa jelasno ingsun nubayini ingsun nak kemare makal ayat ing pira-pira ayat ayat dalalati tegese pira-pira dalil ala kudratina ing atase kudrat kita. Lah niki sing penting ora gempane, ora musibah tapi ndadekno kita iman ujung-ujunge ngono iku kabeh nunjukno nek kita iku lemah sing kuwasa Allah. Mulane kudu katut dadi wong fasik ta. Kita iku katut wong awam. Misale ana gempa, ana kelut terus wedi. Wedine wedi gak mutu. Nah mati terus piye? Apa ora gempa ora mah? Mestinya wedimu ya Allah dengan berbagai ayat Engkau, dengan berbagai bukti kedikjayaan Engkau. Jangan-jangan hatiku gak ngakoni kehebatannya jenengan, tetap balik. Selagi ini nunjukno ayat Allah ya kepen to. Mulane pentingnya gini, juru kaifanu soriful ayati aidalalati ala kudratina bahwa semua fakta itu nunjukno sing kuwasa Allah. Wes to. Ya akhirnya kan kita jadi syahid, artinya nyaksani kekuasaane Allah. Nggih sing disebut sayyidawu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilm. Semua fenomena sosial, fenomena alam, fenomena apa wae kita mau baku alamu annahu ala kulli syai'in qadir. Panjen Allah kuwasa.
Mulane Allah gawe titah urusan donya ya tanazzalul amru bainahunna ya mergo dita'lamu annahu ala kulli syai'in. Perkara ning donya wolak-walik. Kiai seneng wong anake ra kiai, ora anake kiai dadi kiai. Kiai saiki parkir ora dadi kiai. Mergo kasus kuwabe fenomena iku dita'lamu annahu ala kulli syai'in. Ora usah protes. Lho ora kiai kok dadi kiai. Kiai kok kelakuane ngono. Wah anggap wae kabeh Gusti annahu ala kulli syai'in. Ora usah mikir wong iku. Wong iku ya ben wong iku makhluk. Iku cara hikam Adam kabeh. Dajane Quran wis resmi, wis gawe garis. Kabeh fenomena alam sosial dan sebagainya mau yatana jalul amru bina benar ta'lamu annahu ala kulli syai'in qadir wa annahu qad ahata bi kulli syai'in. Dajane malaman to, senengane kok melok-melok ora jelas. Tobat dosa. Maksudmu dosa dina tok iku ya dosa ngono. La lagu menawa te wong akeh ya kok guna paham sapa wong akeh ya lamun ate sing ngerti sapa wong akeh. Ana masatam le perkara gum kang utawa wong akeh ing ngatasi magu batilun batil. Wakadzabalan gorono bi Quran iku Quran iki Quran sapa kaum muka kaum ira. Bahwa halite Quran iku al-haqu barang sing bener ayat itu tekse bener. Kul ngucap sira Muhammad lastu alaikum biwakil. Lastu ora ana ingsun alaikum ngatasi sira kabeh biwakil kelawan wong sing kapasrahan. Aku ora urusan kowe bener ta ora, bener ta ora. Ai fa ujazi ku monggo iso malas ingsun kum sira kabeh. Urusanku mau inama ana mung dirang wis nek ingsun mudiran wong sing meringatno. Wa amrukun te perkarane sira kabeh ila wahi maring apa. Wa hadza utawi iki ku qabla ambis durunge den perintahno bil kita kelawan perang. Likulina ba'i mustaqarr wa sawfa ta'lam. Likulina ba'i niku kedue saben-saben crita khabari. Mustaqarrun tenggon terjadi. Waktu konteks sosial iku dewae terjadi dhewe. Waktu mikse waktu ya kok. Kang bakal tumiba apa nabak ing dalam waktu. Wa takiru lan bakal tetep pun apa. Kabeh dhewe waktu dhewe. Wa min lan iku setengah. Sing repot iku maksudi nafsirin. Wa min ada buku. Tak repot kowe kabeh dhewe momahe dhewe misale kere dadi suge dadi ke. Tapi niki keliru. Maksudnya Imam Jalalain kurang sitok. Wa minhu ada hukum ya kadang wa minhu naimukum. Ora mesti to. Watu izuman tasa watu diluman. Ya ana wae watu dilu ana manane watu is. Jadi ora azab to. Jadi ini hanya di antara contoh iku azab, tapi ora mesti napa azab. Mergo watu izuman tasa watu diluman. Wa sofa ta'lamun lan bakal ngerti sira kabeh. Utahe dawa sofa ta'lamun mutahdidun kutahdid ta umaring wae. Maksude nginjem. Cara ki coba namane nginjem lah umaring wae.